mentit. Iki sikile kancane jedor. sikile kancane boy teki-teki. Karo Mas aku anu wit jahe. Jahe matamu yo. Kok Sikile kancane. Yo ora ketok yo sepurane. Ajar. tak tongor raimu. Sabar yuk. Kanca dhewe. Jangan dari jahe. Sabar yuk kancane dhewe, kanca dhewe. Wingi wit mrene. Sabar. Gemite. Sabar yuk. Lho gue iso sirah dengan anak iki bapaknya iki. Wah iki. Awakmu Fatimah. Bojone Eri Kendok Fatimah. Mungkin ra nyapuk sapa sih? Lah tanganmu mau lho, jawe lare. Tanganmu nguri. Malah apa? Aku kon. Mbok sumpah, iki lho senep saksine iki lho. Sabar yuk. Oh, bocah kene. Awake jan bocah apa dijongkone.